Assalamualaikum Mbak Ida. Mbak Ida. Waalaikumsalam. Iya Mbak Dia. Aku nyon brambangmu Mbak. Brambangku kumbune entek Mbak. Oh ya, sik ya, tak jipoke ya. Ya Mbak. Ya Mbak, jipok dhewe. Atur suwun ya Mbak. Ya, padha-padha. Mbak Ida. Mbak Ida. Apa mana Mbak Dia? Mbak, lalae bawang putihku entek Mbak. Njaluk sithik Mbak. Oh ya, sik ya. Ya Mbak, jipok dhewe. Atur suwun ya Mbak. Yo. Mbak. Apa meneh Mbak Dia? Mbak. Aku njaluk terasi. Iya. Karo moto Mbak. Ra nang tek kabeh. Kabeh yo njaluk. Kowe iki janjane mek masak apa to Mbak Dia? Kan oleh njaluk Superindo, oleh komplit. Yang masak njaluk tanggane terus. Toman men iki lho. Ndek tangga pelit, jaluk sithik langsung masuk.